Rokok gelem apa kowe? Wis kene gelem tak kene tong-tong shot. Hah? Ya tak kei loro. Kayak tong-tong shot. Sapa tong shot? Sesuk ngeterke iki apa? Oh. Kuwi ya wonge aneh truk kuwi. Sok-sok diblebet sirahe. Nek ora ngono medun nyopir iki nggo kacamata ireng. Ha tak takon lha iki bengi-bengi kok kacamata ireng ta tong aku. Aku ki men 177 e. Wah. Ha wis picak kuwi. Heeh. Pernah ta? Kowe iki nek ngerti isine warga larat. Kuwi bermacam-macam manusia tuh. Tenan wis kabeh marahi guyu pokoke. Heeh. Ayo. Ana kok sing muni arep nganu nyetrum HP iki. Arep ngarani apa jenenge? Iki HP ku ora dilostrum. Atene jeblok. Ana wis. Aku sok anakku njaluk likitop. Likitop ya apa? Ngarani laptope likitop. Iki mburiku iki. Oh.